pasrahno bener luput dosa lan kanugrahan kabeh ana astane Gusti sing menang paring dosa sing bisa paring kanugrahan sing bisa benerke sejati lan sing bisa ngluputke amung Gusti. Mula aja rumangsa bener, aja rumangsa bisa ngarani dosa. Merga benere titah durung karuan bener dadi bener sejati. Semono uga lupute titah durung karuan luput ana ngarsaning sing gawe urip. Kabeh mau bakal katondo yen wis padha mancing ana ing alam langsung. Pasrahno bener luput dosa lan kanugrahan kabeh ana astane Gusti sing menang paring dosa sing bisa paring kanugrahan sing bisa benerke sejati lan sing bisa ngluputke amung Gusti. Mula aja rumangsa bener, aja rumangsa bisa ngarani dosa. Merga benere titah durung karuan bener dadi bener sejati. Semono uga lupute titah durung karuan luput ana ngarsaning sing gawe urip. Kabeh mau bakal katondo yen wis padha mancing ana ing alam langsung. Pasrahno bener luput dosa lan kanugrahan kabeh ana astane Gusti sing menang paring dosa sing bisa paring kanugrahan sing bisa benerke sejati lan sing bisa ngluputke amung Gusti. Mula aja rumangsa bener, aja rumangsa bisa ngarani dosa. Merga benere titah durung karuan bener dadi bener sejati. Semono uga lupute titah durung karuan luput ana ngarsaning sing gawe urip. Kabeh mau bakal katondo yen wis padha mancing ana ing alam langsung.